sampean dadi anak gitu, saumur sampean dadi anak oleh ngabekti marang wong tuamu, dadekno wujud ngabdimu marang Allah lantaran bekti marang wong tuamu. Saumpama nyambut gawe nggih ngoten. Saumpama nyambut gawe. Dadose pas nalikane bose merintah kok kuwi mau perintahe bener ya ora nyalai gitu. Ya lakonono minangka apa? Minangka kuwi mau wujud pengabdianmu marang Gusti Allah lantaran anglakoni perintahe bose. Mulane kula teng ajeng wau sampun tanglet sing merintah sapa? Nggih. Supaya awake dhewe iki lebih dewasa. Pikirane awake dhewe, atine awake dhewe, tumindahe awake dhewe tanpa mendewakan diri.